hawane po enak lho jane rek. Tapi rasane panggah ngene-ngene ae. Wong kok panggah ngene. Bendine kok overthinking sih aku rasanya. Isu overthinking. Awan overthinking. Bengi lho ya jek overthinking. Tapi overthinking dipikir-pikir iku yo overthinking nang sapa? Wong aku ganti sapa-sapa. Bendine yo wone mendung terus yo. Rasa-rasane kok ada udan. Dan soyo deres klepus tekan hatiku kedae karo aku nanging hatimu tinggal wong wes dalah sapa sih ana wong nyanyi tak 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 kok ndi suarane iki kok kono iki sapa sih ana wong nyanyi tak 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 enak-enak nyanyi woi Ci, gancuk ngageti aja. Kon iku lho lapo nang kene? Aku iku dulinan soto-sotoan. Soto-soto gakekmu ya. Iki jenenge lato-lato, Pok. Jombo kok jare arek-arek iku soto-sotoan, mbok apa pokok totoane. Tapi tak delok arek-arek iku dulinan ngene iku ketok bahagia ngono. Makane aku mangku nang kene. Timbang lapo-lapo. Kon timbangane nang kene yo. Merenung ijen kon kaya wong gendeng suwe-suwe ketempelan kon suwe nang kene kon ketempelan opo nek yo kon ketempelan kon merenung ijen gene kanca ngomong tambah dulinan kon disawang wong lho kaya wong gendeng iya lah tapi piye aku nyene ketmang golek kanca ngomong gak ono daripada kon susah aku mangono nang ngene buku kono gitaran tapi mantu kon ndi tak bobo gitaran enak anggone enak wis ayo jalan rono po ya ayo rono kon tembano kene kon koyo kon gendeng kon oh kon mang nang kene iya kok enak sih enak Ji nang kene wis adu nggone yo isis pemandangane yo apik Mas Yota gak seapi atimu Ji kok ro kon iya sih atimu elek sih kakekmu lah kan manang kene ya ambek sapa? Ijen karuan lho, enek sapa maneh? Wong aku ijen lho. Lah biasa kan awakmu ambek prewanganmu to. Prewangan sapa nek? Prewangan kuwi biasa ngantil nang awakmu iku. Sapa? Ya Allah, makhluk aneh iku lho. Badang ah. Iya. Lah apa? Dudu makhluk aneh, Guys. Apa? Makhluk gaib. Kon tambah ngawur. Arek ta? Mbok mang tak delok iku metu. Numpak Honda Brio. Honda Brio? Iya. Brio roda 3. Roda apa sih? Oh, roda apa. Kon lho lapo iku mang nggone kali ijen. Kon suwe-suwene koyo wong gendeng, Ji. Aku mang iku ket isuk niatku iku ndelok-ndelok sawah. Terus? Ya tengok-tengok aku. Me time lek jare arek saiki iku me time. Quality time. Iya, merenung. Apa sih mau merenung iku? Aku iki bingung, Bu. Sing mau bingungnya apa? Kurang dino gas lho iki. Kene apa rong dino gas? Rong dino gas iki. Apa rong dino gas iku? Kon panen ah? Lah apa sih panen? Utakmu lak panen terus bayaran ngono sih? Iya sih, utek kok cuma duit. Mek wong wedok uang duwe ae. Gak selamanya kebahagiaan itu tentang uang, Bu. Tapi
Kalau kamu mencari anak yang sekarang, kebahagiaan itu diukur dengan seberapa penghasilanmu, Bos. Tapi yo gak bendino duwek ngono rek. Lah apa kurang rong dina kas? Umurmu aku kurang rong dina kas. Lambemu tak kowo pro iki wong kok. Lah terus apa, Ji? Ngene lho. Mari iki lak tahun baru sih. Yo. Wis 2023. Lah aku iki sumpek nang omahe. Lah kon sumpek yo lha apa? Apa sih mau sumpek ki lho? Gak nang kanca, gak nang gone omah. Takoke lho mesti padha. Apa sing takono? Besok memes ku mesti takok ngene. Iki wis ganti tahun. Umurmu ya wis bertambah. Wis duwe gandengan ta. Ya ilah Cici. Ya ampun, kerstane Gusti Allah Cici. Aku lo gak mikir sejauh iku, Ji. Podo, masih aku kurang duwe pikiran iku, Mbut. Aku iki jek fokus nyambut gawe, jek fokus kerja. Iya. Urusan masalah asmara iku wis ta lah wis guring-guring lah aku, tapi yo kanca-kancaku, wong tuaku iki wis padha takok. Padahal aku lho gak gopo, ngono lho. Tapi yo Ji, lek aku dadi awakmu yo. Sawah yo mbok. Duwe yo nyekel. Masalah rupa gak patek ganteng tapi yo karek milih Ji, lek dadi awakmu Ji. Cangkemmu lho ngarane aku rupa gak patek ganteng. Rupaku lho tak filter. Yo tapi yo karek milih ta lah ngkon wis oge. Ngene lho, Mbut. Buka atiku. Gak segampang buka kelambi aku. Lah opo? Lek awake dhewe gak srek, iku tambah ngelarani. Tapi ya Ji, lek menurutku ya, segala sesuatu kalau diawali dengan keadaan yang baik, yo iso dadi apik sih nek ditoto. Aku iku jek ngomongani aku soalnya apa? Aku iku jek fokus kerja. Terus mari ngono yo, engko lek gak ana waktu gawe gandenganku iku, dikira aku gak komunikasi. Kan repot. Lah iya. Lah iya sih. Lah iya. Isu nyambut gawe. Yo. Awan nyambut gawe. Terus Sore nyambut gawe. iya. Kapan waktuku gawe mencintai dhek? Gak ono. Kodrate wong lanang ya mesti ngene iki Ji. Perihal waktu adalah sesuatu yang paling penting dalam dunia percintaan. Daripada awake dhewe mbahas iku Ji, aku mau ketemu awakmu. Aku arep njaluk tolong awakmu Ji. Tolong apa maneh? Prasaku kon ben petuk aku njuk tolong. Gak utang kok, gak utang kok. Gak utang temen, gak utang. Yo ngutang kuwi kurang sawu. Ngene lho Ji. Lah, kebetulan iki kan timnas lagi main aja. Timnas? Heeh. Acara apa? AFF iku lho, gak Lomba nandi? nang kabupaten kono lho. AFF ya Asia Tenggara to Ji. Walah. Lah, iki aku arep njaluk tolong Ji, kok nak duwe TV ya? Ya dhewe wae lek trimo TV masih gawe nguruk awakmu lho iso. Aku temen iki. Lah aku yo gak temen ta anggitmu. Sekarang Ji ngene lho. Kok nak duwe TV, aku mbok tolong nunut awakmu Ji, pengen delok timnas aku Ji. Kok gak di TV? Tan duwe. Yes, ndelok-ndelok aku nang karek TV aku. Yo ayo sih. Saiki ayo. Maine ku jam piro? Iki engko kurang sak jam kas iki lho. Sore iki. Tapi aku juga merenung. Kon suwe-suwe merenung gendeng kon suwe-suwe. Aku iku sumpek nang omah kan aku merenung. Gak usah sumpek, loro atimu tak kancani. Ayo. Wis. Awas kok tak kancani. Lho Ji, TV merusak lah. TV kok bunyi rutok ngene. Lho, yo gak ero ta lah. Lah kowe gak tau ndelok TV kok. Lah kok lha apa gak tau ndelok TV iku? Lah piye oleh ndelok TV? Wong biasa wong lho malah ndelok aku nang TV. Lah glani Ji, raimu kemartis. Yo babak kemartis. Sopo rum ben dadi artis temen. Amin. Tapi ngene Ji, piye iki? Nek TV-mu gak kena koyo ngene Ji, rusak. Mending golek TV tangga-tanggamu ngono sih ben enek. Yo gelek-gelek apa sih? Wong sing kepengin ndelok TV lho kon. Ya ambek kontel lah Ji. Iki lho jam piro timnas lak main iki kurang setengah jam meneh iki. Duh, ngerepoti upong ya kon. Nek gak gara-gara kon mangancani aku pas nang sawah, gak patek tau.
Kowe tau ngerti rombong iki sih? Aku iki pedok pisan iki. Tapi saroku dudu pentol bakar. Iya wingi. Kon sing tak tukokno wingi sih utangmu sing tak sauri ku. Lah iya, tapi kan dudu pentol bakar. Iya lah iya, kok saya dadi pentol bakar. Gak, wong yo nek ndi? Tol, pentol. Tol. Pentol. Nah, sing dodol. Pentol. Wong iki lagi. Tol. Minggat paling wonge. Tak dibegal. Lah wesu mlaku wado mang lho. Lah wesu bali ini nanti. Nanti sih wong iki rek. Piye? Pentol ta? Ya pentol sih. Lah kate tuku opo rene gak tuku pentol iku? Dibengak-bengok ikat mang. Tekan ndi sih sampean niku? Ya pokoke lega lah pokoke. Paling yo mari ngeces. Wong ngono-ngono wis kena tepak. Dah iya, jelas sih ngecas pentole dhewe. Wis aku rene iki niate tuku pentol. Jane tak gak pentole sampean iki. Kok moro-moro biasanya pentol biasa kok dadi pentol bakar iki. Lah iya kok gowelis berubah. Dadi wong labil. Lho awake dhewe lak mengikuti perkembangan zaman 4.0 ngono. Jadi ndak wingi kuah saiki langsung bakar. Mene ganti maneh sembarang ngalir. Sik ta. Sampean kok ngomong ae. Tapi iki lho rupane pentole lho kok gak enek, mosok goib. Tas sing bakul tok iki sing ketok iki. Tak was-wasi lho gak ono blas yo. Lah iya sing didol iki terus apa? Katik lapo nggawa tas koyo lah iki koyo Dora. Ayo kene ngeleki pentol tambah gawane tas. Lah ngene lho, awak dhewe iki lak ndek guru sih. Dalam dunia perpentolan kita anak manajemen. Lah koyo iki perpentolan aku niru suhune suhu, yaiku Cak Silo Pentol. Cak Silo Pentol ben tau dawuh ngene ceritane. Wakola Silo Pentol ya. Nek dodolan masih entek gak popo, tapi kita harus on time, gak korupsi waktu. Jadi masih pentol entek, sembarang ngalir entek. Nek gorong wae mulih ya gak mulih. Lah apa mulih iku? Isin ta aku. Lho ala. Lah wong sing ditiru Cak Silo, lha wong Cak Silo iku lho biasa ngakali wong, ambar sing cuwili lho. Lah iya. Lho, ya Allah, sampe lho lah apa sing nggawa tas koyo ngono iku? Lah iya bos, awak iki pedagang milenial 4.0. Aku kan iso membaca situasi. Saiki gak arep zamane STMJ ku. Apa iku? Sing gawe TV-TV ngono ku lho. Jadi kesempatan peluang bisnis. Aku yo masih pentol yo mlaku iki kan pelangganku sapa ngerti butuh-butuh. Oh iki STB ngono. Jadi aku sekali menyelam langsung tambah iwak-iwake pisan. Lah iki lho contoh jenenge set top box. Iki lho, opo sih wong kene iki golek pentol kok tambah dikeki martabak iki lho. Lah Iki iya. kabeh contoh-contone jek wae nang omah. Lah ini rek iki bakul pentol tak, bakul elektronik. Lah iki opo sih iki? Aku gak ngerti iki Bener opo. apa iki? Lah iki rek jenenge set top box. Set top box iku fungsine TV ku cek bening menangkap sinyal. Lah nek TV-mu gak kaya ngene iki tak jamin bawening semut tok tapi wernane. Nek gak ngono wernane TV ku biru. Birunya cinta. Ngono jadi iki penting saiki set top box iku. Walah jolaya TV-mu mang biru tok. Jiji, kon gak gawe ngene iki. Lah kon kok pinter maido aku, mosok aku yo rut kandhane gak tau ndelok TV kok. Lah, lek ngene dhewe iso ndelok timnas, Ji. Ya wis iki lek ngono, langsung ae gasen. Kira-kira piro regane? Ah, lah kok jek mikir rego lah ambek aku. Wis nah tuku Temen kabeh, Ji? kok. Lah, kon rut aku iki sapa? Iya, ro aku. Lah, ya makane Wah, iku. mantap iki rek. Yo ta. Masih diborong kabeh tambah seneng aku. Engko mulai tetap sesuai waktu ya. Kira-kira pertanyaan nih sih. Iki saman cash apa diutang maneh? Arek kos kuning utang ya arek kos kuning iki. Ambek koncone arek ganteng yo nang ndi arek iku. Bagian utang iku. Iki cash ta ya apa iki ceritane? Lho, sepurane lek dhek nggo prewangan anjing mesti utang. Tapi nang kene posisine dhek nggo juragan yo isin aku lek utang kok. Ya wis, butuh piro iki? Sedek piro iki? STB-ne.
Yo siki kabeh gak apa-apa. Ngene kok. Wis tak dum-dumne wong-wong kok. Sakno cek iso ndelok TV. Tapi sampean nggo dhuwit ta? Loh, kon kok ngremeno aku sih? Kon seru biasa ae sih aku iku ya apa? Tono sih. Tono dhuwitmu sih. Jangan ngetek-ngetek iki lho kon. Ci. Loh. Dompetku mang aku wis tak sak sih. Hah? Dompetku tak sak sih. Mosok kiri nang omah. Ya kon mulih lho gak nggo apa-apa. Budal rene gak nggo apa-apa ngadewe niate golek TV nang tangga-tangga. Berarti keri tapi omah ada upah do yo apa iki? Ya gak ada jane. Tapi marai. Piye kadung kita itu Ngene. Ini nang kon tak tau utang nang iki sih. Iya. Ya wis piye carane ngono. Tapi intinya tetep tak bayar. Ngono ah. Yes penting iso digosek, iso ndelok timnas. Ya. Gimana kan delok kon? Wah, nek wong loro rundingan besik-besik iki wis. Firasatku gak ada karo koncone arek gandeng iku blaen iki wis. Seblaen tok iki terus piye iki? Ngeten, Cak. Sepuntene saderenge. Niki juragan kula supe. Beto, dompet. Angsal napa kula utang riyen iki? Nah, kandhane sih blaen. Utang maneh. Wis ngene saiki gawe percaya-percaya nang kata-katan. Biyen KTP terus kanca. Duwene apa saiki? Loh, lale aku yang duwe duit, Cak. Nang nggone omah iki dompetku akeh duwike. Cuma posisine kan omahku ado mosok mlaku sik rek. Yo mbul lek iki ndek apa? Lek aku duweku ya mau awak tok, Cak. Sampeyan gelem tak bayar ambek awak. Sik, aku mau dibayar awak rek. Kudu ana sing tinggal iki. Loh, dengaren, outfitmu kok apik iki mau. Apa oh? Mayan. Kasih tok blaen, aman telung dino wis.